Dulur-dulur, dina iki aku masak jangan asem istimewa sing cocok kanggo mangan pas hawane panas-panas, sing bahan-bahane gampang lan cemepak ing warung cedhak omahmu. Jagung manis ditugel-tugel ukurane manut selera. Dipinggirne dhisik, ganti bahan liyane. Jepan saiji ditugel dadi loro. Digosok-gosokne karo kancane ben tlutuhe metu kabeh. Yen wis ngene iki dikerok nganti resik. Banjur dioncèki lan dikumbah nganti resik tenan ngene iki. Dijiko isine mergone iki ora pati enak. Banjur dipotong kotak-kotak cilik-cilik ngene iki. Lah dadine ngene iki. Kacang dawa 6 lonjor sing diumbah resik dipotong-potong ngene iki. Siapke layah. Bawang 3 siung, brambang 7 siung, lombok gedhe abang 7 iji, ditugel dhisik gen gampang ngulek. Terasi sing wis digoreng setengah sendok teh. Tambahi uyah sak sendok teh setengah. Iki nguleke gen gampang. Diulek alon-alon tapi tetep nganggo tenaga sing kuat ben hasile lembut tenan. Panasne banyu ing manci, akehe 1200 ml. Jagunge diplungne dhisik mergone gen luwih mateng dhisik. Kacang tanah sagegem diplungne. Yen duwe balungan utawa tetelan daging sapi tambah sedep. Banjur bumbu sing diulek mau diplungne kabeh. Godhong salam 2 lembar diplungne. Laos sak jempol sing wis dituthuk. Aja lali diaduk-aduk gen rata. Merga iki jangan asem, dikai asem 70 su. Banjur ditutup sik sing rapet ben bahan-bahane bener-bener mateng kabeh. Yen kira-kira wis mateng, wis umum ngene iki, potongan jepan karo kulit mlinjo sagegem diplungne. Nyusul kacange mau. Ditambahi gula pasir sak sendok makan kebak, setengah sendok teh kaldu bubuk rasa sapi. Yen seneng karo video iki, aja lali subscribe, like lan komen ya lur, matur nuwun. Yen kira-kira wis mateng kabeh, ditambahne sing terakhir godhong mlinjo sak gegem. Iki ketoke wis mateng kabeh lan wah ketok seger lur. Sayurane wis siap disajikan. Wah, iki ketoke seger lur. Dipangan awan-awan, pas hawane panas. Karo lawuh iwak teri goreng ya cocok, karo tempe goreng ya cocok. Muga-muga videone bermanfaat. Matur suwun.